Bos, apa? Tak kayak tebakan. Yai, nek menang hadiah apa? Tak kayak duit 200 juta. Wow, nek kalah? Sintalah, gue cukup joget baik. Aku mau butuh hiburan. Yai. Motor, motor apa? Sing paling penak dinggo istirahat. Harley. Salah. Trail. Salah. Lah terus apa? Astrea. Oh, iso. Res Astrea. Yang penting kita tertawa. Pak, aku sih nyawer toh. Duitku. Mang, jenenge ndek bar tanggapan. Bar ditanggap no, ditanggap juragan rokok kan menghibur karyawan-karyawane no. Wah, mesti sawerane oke, saweran rokok no mesti. Iya, saweran rokok. Seneng mesti. Seneng piye? Wong rokoke sing urip ngene kok karyawan do nguncali. Cung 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 cung. Kandake piye, Mang? Ya gampang no. Aku nyekel mixer tak umumke. Kula sanes asbak. Tapi ya bar untuk tanggapan iki. Tanggapan endi, Cep? Apa bar tanggapan kena ICU no? Lho kok iso? Lho sing nanggapi juragan arit. Lho terus karyawan iki nyawer nganggo arit. Banyak apa? Ya banyak apa? Terus mandeknya piye? Aku nyekel mic terus aku bengok. Nyuwun sewu, kula senes Jackie Chan. Wong bacot nancep kabeh. Lah kok pertanyaan apa jarene? Aku dari tangkap bos panti pijet no. Wah. Kon ngibur karyawane. Penak. Penak piye? Lah sawerane pijet to. Heeh. Ayo wong sak mono kae terus do mijeti aku kabeh. Awakku malah menyek kabeh. Empuk kabeh no. Ha iki ndasku demok ra empuk, Pak. Lah nyon sewu, iki dipijet apa dipresto? Ya ora ngerti wong aku semaput. He, pengen nandur suket ngopo? Ben, timbangen nandur tresno, tukule mung dilarani. Tapi tenanan, kowe iki nandur suket go apa? Go pakan wedhus. Lah wong iki wedhus lah duwe kok. Go jagani yen kowe dolan nang omahku. Yo iki. Aku wedhus.